Dah. Iki Pak Kakung kaya adate tak ura-ura ya. Iki mung kanggo anak putuku sing isih do sekolah. Iki rungokno le nembang Mbah Kakung, le ura-ura Mbah Kakung ki engko piye? Rungokno ya. Iki tak tembangi tembang gawuh ya. Ini. Bocah sekolah iku tetep mlebu senadyan rasangu ingkang baku pirantine ora lali ora dadak nganggo nesu Jotiru bocah sing bodong Gatekno piwelingku saben dina kudu do sinau Ojo nganti wulang nganjur dadi keri Sregep nulis maca buku Iku wajib rasa dikon Ojo mung seneng nganggur gelem obah ora mung ngedekor nadyan abot angele setengah mati bisane sakeh panuwun Kalamun pengen kelakon. Nggih, Mbah Kakung. Iki mau lewu ura-ura Mbah Kakung ya le ngarang Mbah Kakung dhewe ya. Ya nek kowe gatekke terus kaya le nembang Mbah Kakung kuwi mau kok gatekke tenanan sesuk insyaallah sesuk kabeh pinuwunmu iso kelakon apa sing kok jangka sing kok gayuh iso sukses ora ana halangan sawiji apa es ngono ya